Ki bos, kayune bos. Wah, totokan Jogja Purworejo, alah pacar kedewan iki, cuk. Satu 190. Njaluk piro iki sing duwe? Yo angger 1000. Wah. 1000 kayane ora tekan nek. Lah 1000 rego kapan ge rego biyen. Lah karena yo nyong barang yo dipikir to, Bos. Iki direbuk nang sedulure. Oke. Tapi engko nyong oleh lho, Bos, ngerti nih. Tenang ah. Oke. Ya, selam bukan rosek duwe wae. Yo, Iya, kae kayune riko kae kon piro? 5 juta kae. Wah, ora nyandak, Bos. Wah. Kaimu kae buriken kae iki alah. 3,5 kowe wis manine kuwi. Wah, kok seming semono. Ya nek ora oleh ora apa-apa sih. Ora meksa aku. Aduh. Ya wis tak golek bakul liya wae. Ya wis nek ora oleh Plik, tak bali wae aku. Oh, ya ya. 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 Walah iki kayune to yo. Hah, ora tak kira aku wis dong iki. Lek, kayune riko wis tak tilaki kae. 2,5 piye kae, Lek? Wah, aku semono mingan. Lakuane kok semono are. Wah, wis ora wae nek semono kok. Alah wis mbehke wae apa-apa, Lek. Wah, ora. Piye bosok wong urung ngabar-ngabar iki? Alah, sing tenang. Paling kok delok meneh kering ngono lah. Wah, mending tak keke sing rego 3,5 wae po ya. Nggih butuh ya aku nggih, Jan. Aku ngerti nek kowe butuh duit. Heeh, Bos. Oke, Heeh, Bos. jal dicek ya. Nah, rak tenan to. Heeh. Halo, Halo. ki Bos. Ya wis 3,5 kono. Diteko ora apa-apa, tak wehke. Oleh. Ya wis Bos, tak transfer wae, Bos. Sesuk tak potong ya. Siap. Ya, tomong. Sida ta, Bos? Sida to. Lah kok cakemu kepiye kae? Ganti kae mau. Heeh. Alah nangke wae. Ndak kelok ditak dhewe ngerti ora. Heeh jane, Bos. Wong ae dhewe ora patek kenal karo kira cedek. Lah iya to. Dadi kowe mau ling kerja tak kei det 50.000 apa ya? Heeh, Bos. Oke.